timbang kapas ngawak ngawak mangan awak isun. Kepinan anak kuih sambat-sambat kaya gerantang sambat teurasasi ngadulah anak lawan patilah rasa udah disewici tunggak jati ning pasar nyandang asing kaya ngapa wong ganteng nyandang asing kaya ngapa kantoreng singgu ebang dong cocok wong dia melakonana ngari wong dimana silakonana jaring pasane dodol beton dodol beton dodol eh wong keraton agangan esok katon sore katon wong jaman wong jaman mamai ageng mamai ageng arang-arang tetunggong. Sun Endang Kamiludu lepas saking tempat panggon nyelusuri dalan ing stapa nurut itu mendak keng sukulan kadepen itu sengaja bisa Endang Kamiludu nuruti tindak keng suku nuruti ma nuruti kegeteng metra tanpa seizin panarama uga sepengweruan kaya dene sedulur tua kakang Jagadurja Rama Jalasutra tanpa pengawasane wong tua uga sedulur tua isona sengaja pisan pengen pisan kanggone luruh pengalaman jala sutra di perlendra wong ayu katuning mata wong deno wong deno mantas mantas kisawa. Senajan Endang Kamiludu sipate wanoja ananging pengen pisan kaya dene sipate wong lana aja sampai ketinggalan derajate wanoja kelawan derajate sipate wong lana jare kandodok pada endepe ngadep pada dhuwur wong ayu mah hanya ketan bening mata aja sampai wanoja sampai di leceh kening sipate wong lana aja sampai direndah kening sipate wong lana lebaki Endang Kamiludu bakal bukti kening saudara mawong tu Kanjeng Rama Jalasutra kambarangan tentu selalu nyepeleaken ing sewijining putri ling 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 seksaning ulung kemegang witan nok wong ayu kawitan si kembar kembar mata ning sewijining anak wadon abongane diresun Endang Kamiludu sipate wanoja boro dening wong liyan nganti wong tua dewek sampeng rendahake ning derajate sipate wong wadon
sing dipuja, sing disanjung, iwal anak lanang kaya dene kakang Jaka Durja. Mama enten minangkani simbiye kape kali ya nyara sereng papai lala. Mama lala aja sok lamun. Kamilu tuwani melayu sing tempat panggonan watir keweruan kaya dene Kanjeng Rama Jala Sutra, watir ketangguhan kelawan sedulur tua kaya dene kakang Jaka Durjana. Ada sebabnya apa endang kamilu tu sengaja nyolong matane wong tua lah. Nyolong apa sih mau pak? Nyolong matane wong tua. Ada sih bener kan tuh. Apa sih? Ya konene picon matane. Wah junama. Apa sih? Beli ngerti, salah paham. Ay maksudnya pribadi. Pakaje nyolong matane wong tua. Iku dudu matane sing dicolong. Ay sampeyan sih dimaksud apa? Jadi nyolong sing pengawasane wong tua. Oh konon. Melayu. Ari Kanjeng Rama kelawan kakang Jaka Durjana. Iya. Selalu sibuk. Iya. Selalu apa artine ngumpulaken para muda lan mudi. Sing akhire kaya dene sun wong wadon disepeleaken. Sira majenok wong wadon. Alah. Wong wadon mah cuman tugase dapur, toli, sumur. Iya. Kasur. Aduh ya salah kon untuk. Nah. Ngomong sampeane ku. Ngomong priwe ndak ya aja meneng bae salah kon jaman sekin mah. Kokon priwe kitane? Wong wadon beten ning dhuwur tuh. Sewak junam. Ya iya maksudnya wong wadon sekin sing beten ning dhuwur iku wong wadon bisa kaya wong lanang. Lebakian. Isun bakalan ngapus artine ning wangsalan artine kining paribasa. Sedur-duran yang punuk, beli nyusul dureng mastaka. Oh, sedur dureng mastaka. Beli nyusul? Beli nyusul sedureng kupluk. Kan apa lebih? Bangor bocak tuh ya. Kok, lebak yang senajan aja. Bener, pintra sing kaya ngapa wong wadon. Kok, saktine sing kaya ngapa wong wadon. Kok, pasti. Ari duwe laki mah kudu nunut manut kudu ngebakti ning wong apa sing dadi suami suami kodrate wong wadon. Ah iya bener. Ken majune mumpung wis ado sing tepat panggonan. Pasti kaya dene kakang Jaka Durjana moal bakal nggulati endang kami lutu. Ai sampe Rama uga moal bakal kelangan endang kami lutu. Ada wis tak ilangaken jejake wis senajan musime udan. Akeh tapak kebo. Akeh tapak bedul. Tapake kitane langka. Pasti ilang jejake. Percaya kula matur sampeanku. Aduh bagus temen ki tulisane ireng-ireng nang. Aduh bahaya kon itu. Iya. Kian mah mumpung anane ing sepinggireng pesisir endang kami lutune arepan bebunga pikir. Sebab endang kami lutu wong wadon selalu dikengkang, selalu di artine dikurung. Kaya dene manuk ning sejroning kurungan. Senajan kurungan mau ditretes inten berlian. Ari ditertekan mah ya Juna. Ya blena. Ken kanggo ngormati mama tuan rumah. Priyen situ. Langka maning Bapak Ose, Bapak Ose, Bapak Ose. Bareng ngemimi saretem. Wong sing paling emana sayang. Bareng kedua mempelai nok penganten, Mas penganten, nok penganten, nok ajeng bener beli gini nok ajeng.
Uga kanggo sedulur SDS Production Mama Haji Udin sing lagi dadi pengobeng sing solok dewek bareng Mama Hajah Ani minangkane sing duwe nok Ani sing paling gembleng mayang sing paling sabar dewek. Uga kanggo Mama Ehlala Papai Syafa minangkane apa bekas tuan rumah, mantan tuan rumah saking Simpar. Bunda Epa sing ana ning Kuningan. Uga nok Tati Junti selalu ndakom gra. Sing duwe Aa Chandra wong paling gembleng mayang nok Wartiem. Uga kanggo Mimi Aska sing duwe Pilang Sari Patrol. Mamai Aska Kacung Askae calon tuan rumah sing Wanakaya bareng Mimi Jiat. Minangka Mimi Nenok Pipit sing ana ning Taiwan matur kesuwun sanget. Uga ken saking Nok City, Nok City. Apa kene? Sing Cirebon. Jaluk lagune apa kebayang? Kanggo ngormati mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Kanggo mamae Lala Nok Tati Juntine Keding nang dalane Gusti. Kanggo sing duwe wilayah Cipaat Mama Karto, Mama Karto sareng Mimi Kartone Keding sing ananing guri panggung. Semoga berbahagia selalu. Apa sayang? Ayo. Sapa siang makasih. Pancen diandane Gusti kula nyuwun sanget jembaraken ati
lali-lali angger ora bisa lali. Maksa bae. Khawatir isun iki lagi digulati ning sing dadi wong tua. Lodolo. Apa kana? Putih-putih ketap-ketap. Bacuka tandang trengginas. Kaya-kaya sipate wong lanang. Tek enteni sing kadoan. Bocah kiarepan liwat menek rasane mah. Tak tinggal kari Wandi kok dingin tak awasi bae. Di sawang mau ana layak geng bocah wadon. Iya ana bocah wadon. Kita kan kene langka. Mau nana ning kono. Tukang karaoke duduk. Dia duduk. Tak delengaken ne ayak eye gaya geyek jejogedan tetembangan. Iya mau gak kita gak ngeroken lagi mancing war tiem dasmen. Hormati Bapak Ose. Iya. Hormati KB masyarakat Blok Kebon. Oh. Jare neko. Tak parek kita kan kene langka. Langka, awas aja-aja Den. Aja-aja apa? Cih. Aja-aja priben. Ya gini tengah alas. Ini kan disikin cora kato. Ini laut. Si Ramadi, uangnya cilik menengah ini kono. Iya orang kato. Ya orang kedeleng. Kato godongnya baik. Godong apa? Ya aku godong wingitan. Wah. Di. Tekamani. Ana suarane, Di. Iya. Ora salah ro pangling. Apa sih? Kian mau sing desa wang sing kadoan. Kulu. Wonge wani kasep. Kasep. Wani ganteng. Ganteng kaya kijang. Tobat, gantengnya kaya papai yayang. Kulu. Adi Wandi. Mumpung ketemu kelawan wong bongas kebon. Arep apa ning? Kita ni arep dagangan. Dagangan apa? Ya apa mbu apa sing penting payulan laku. Jee. Arep liwat ah. Perawan perawan. Oh. Kecengklak. Iya. Perawan mas. Halo sayang. Perawan. Perawan mas. Perawan sayang. Pikiran satitik jagate tengah yang wengi. Iya anak bocah wadon adol perawan. Adol perawan sengaja kita menang baik. Apa sih perawannya kaya-kaya sama perawan lapuk. Iya ning tunggak jati ditabrak akan enggak pecah dilat maning liwat maning deh. Iya. Alabia jagat wani lunyu. Arep liwat maning baya Mas Randa sayang Rando I'm not afraid.
gedang. Laka gedang. Ana sing mama kajudin. Mabu apa tuh? Mabu apa? Tas apa pun tangane rasane marasane. Sing toilete musola. Lanjut goyang corona. Anggur. Aduh, ajak ayang ono ningan Den. Ya cangkem model piye? Enggak, coba tending ini ku. Ora bisa ngomong, Den. Aduh. Aduh. Den. Semono masih cilik ku. Semene iki cilik. Iki tabu beduk ka. Ku temen enggak kok si Ailan. Bangur Junama. Akan kendang. Ayo Pak. Goyang, goyang, mutar, mutar, mutar. Enak maju. Enak kan sandiwara Dharma Seputra mana penari latar. Akan kendang. Goyang akan kendang. Korejek. Lamun wadon asli mah meteng. Gemeter membungkanane. Iya. Tengeng wengi ana bocah wadon ugat-ugat ugat-ugat kaya ular keket. Iya. Dates semana kita ku ngidame ning ular keket. Kenang ular kebrang sampean. Sampean ku sombong, temen. Sampean ku ya jual mahal. Sok jaga gengsi. Mas. Kurang apa kula ku semene? Gebog mana gebog mene, digoyang gotik bleger baik, digoyang pantura apa maning sampean dilarak maning dilirik maning, digoyang corona sampean kegila-gila, beli mempan-mempan aja. Justru kun, sing takut deh ini goyang corona. Alhamdulillah. Kita nih khawatir tularan. Khawatir kenang penyakit koloran. Khawatir kenang virus. Corona? Iya. Aja khawatir mas. Wis dibasmi kabeh. Sing penting sampean jaga kesehatan. Ku. Justru sejatine mengkene. Apa sayang? Apa sebabe kita meneng bae? Apa sebabe mbleger bae lirkan dia patok? Apa je? Jaman kian taune wis 2020. Konon. Jaringane wis Android, jaringan 4G. Wow, terus? Jamane wong lanang sing larang. Waduh, dari gentenan konon. Iya. Sekian jamane wong larang, apa wong lanang sing larang? Wong lanang sing wong larang. Wadon sing didole murah. Mas, aja maning didole murah kulang. Ora ditawar gak glubrak baik kita mah bagen. Ya sada pikiran maning baik. Asar karo sampe. Misalkan ana wong ngobor kodok. Wong ngobor kodok? Iya. Ya pangen dirupna kodok sakrinjing enggak? Wah. Gampangan. Sepeti ya, kita mah payu gage, glubrak-glubrak de anak wis. Ya kiyen sing darani wadon jaliteng. Apa jaliteng? Apa kunu jaliteng ana maning baik? Sira urup lidi. Apa sih, Kang? Jaliteng go. Iya. Apa ari jadi dodok tem- model mengkene ki beli sok anteng. Pengene beli kaya Mimi Awi. Kita manteng. Bahkan ning dodok ku anteng Mimi Awi. Terus sing sore takang esuk ku kuat beli butung uyu. Anteng sonten jare dikan ning kene merek baik ku. Sing bener ka di? Aku ukur bae bokong. Tulu gendodok aku jendola ku kuno. Terus model mengkene ki? Apa sih? Lamun toh masak kaya-kaya ora sok mateng. Ya. Iya. Kenang apa? Kayunya ku telos, mandi. Lamu nonton sandiwara. Iya. Emong ning padang-padang iku. Pengene. Pengene ning peteng-peteng. Ya kamu ning jogote udan enak ning peteng-peteng iku. Kadirga kunu wandi. Apa sih mas?
ayu rupa nek mengkirim ke kaderga ngadilakan barang sing sekelenteng. Hei, barang apa? Sing mambune. Siapa sing lanjut? Siapa sing ngomong? Mana? Mana? Apa? Ngadilakan isun duwene barang sekelenteng. Sing mambune. Bangseng. Nang. Ya. Rokokan. Iya, Bu. Wong lanang. Oh. Jotos-jotosan. Jotosan. Gara-gara rebutaken barang sekelenteng sing mambune. Bangseng. Akeh wong lanang dibalik ning omah karena dua anak rabi kelalen ning omah. Apa? Gara-gara barang sekelenteng sing mambune. Bangseng maning. Bangor sira. Bangor siraku. Kadiran ganteng. Iya. Nang. Ora demen dia apa-apa. Apa? Beli perlu demen yang sih dia. Iya. Saking apa nih ta? Saking ganteng ya. Ganteng ya ta. Dua sawah pirang bang. Heh. Dua modal mobil pirang juta. Oh. Dua rumah gedong pirang. Hahaha. Heh. Mobil pirang juta. Anu, duite. Atau dia mau nagih nafsu mah. Iya benar. Saking apa nih? Mas, kita ku demen sampeanku. Apa? Demen. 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 Sirane ku demen ning kita. Ayah pada bae. Salah. Ketika marukan ayu ya mong temen. Jadi sampean pada sampean demen ning kita. Ya wong cilik ya. Cilik mentik. Cilik mau ta cilik sekian. Maukah sing tembean? Mau. Iya. Pada baik. Kamu selingkuh, Mas. Pada cilik-cilik. 11-12 ya. Ada teh, Kang Mas. Ari wong lanang bagiannya cilik kah? Cilik yang sabrang ceplik. Apa kono? Diklatusnya pedes. Pedes rasane. Ana rasane. Jadi aja ndeleng ning pisike. Nah. Delengen sabetane. Konon. Iya. Kang Mas, isune ke sing mau. Mamati sampean sing katuan. Apa mulanya kulak bolak balik sampai ku pegel. Jadi kemah pengen perhatiannya sampean, pengen ditakoni sampean, pengen kenal karo sampean bopo Mas. Justru ingsun uga sing mau ndelengaken wanoja sing klambine abang abyor ing pamore. Ada perawan mak klambine abang. Aya kaya pengen kenal, pengen mareki, pengen mbaturi. Konan Kang Mas. Mas, yeah. Yen bae ora keberatan, isun pengen kenal karo sampean. Jare Mimi Awi Mataram Kendal Kaliwungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Ulurkan tanganmu sebut asmane. Sopo wong ayu? Isun Kang Den Asma Endang Kamilutu. Endang Kamilutu. Sesuai kelawan wandane. Endang kami luntuk asmane cintan, ayu ing rupane okay. Perkenalaken ing sun patah patah tugel cih diamputasi arane nang apa sih sampe tabrakan tah ora takon aran dudu takon masalah blai patah arane kula. Oh dadi arane sampean patah iya ngan sepatah-patah ya Mas mung sepatah-patah bagen wonge bagus. Arane Kang Mas Raden Patah. Kang Mas Patah, yen sampean li keberatan mau isun wis ngucap katresnane sampean. Apa sampean nerima katresnan Endang kami lutu sayang? Endang kami lutu. Dalem. Memang ingsun banget nerima atas katresnane Endang kami lutu. Ananging terus terang ingsun rasa khawatir. Apa? Sebab patah kelawan Endang kami lutu ketemu anak ing setengah ing dalan. Endang kami lutu ngakune lengowan. Oh iya. Ngakune masih perawan. Durung anduweni sinandingan. Iya. Sing tak khawatira kening umah anak lan lakine lagi nonggoni. Percaya ning Endang kami lutu. Endang kami lutu masih lengowan durung duwe keribetan Kang Mas. Kula masih asli gadis perawan. Masih perawan. Endang kami lutu. Kula dalam saya. Cinta lan tresnane ingsun patah.
kelawan endang kami lutuk ing tempat iki. Apa ceh? Pengen den buktiaken kelawan sair-sair asmara sing memecah kesunyian ana ing tengah wengi. Sumliwiring angin kang menembus raga. Oh iya. Merasuk sukma, merasa melayang sampai ke angkasa, hingga singgah ana ing nirwana. Jumpa ana ing para dewa, ketemu kelawan widadari. Wujud perumpamaan awakmu endang. Beli perlu rayuan kang mas, beli peluru juga apa bujukan. Sing penting kenyataan katresnan sampean, bakal tak ukur kadar katresnane sampean. Kang mas patah kanggo endang kami lutuh. Mas nyakseni mama tuan rumah mama Ose barang mimi sarteme keding, uga kedua mempelai mas penganten nok penganten semoga berbahagia selalu. Wong sing paling emana sayang mama Haji Udin sing duwe bongas penanggul, mama Hajah Anike keding sing paling sabar dewek. Mas pengen coba madu janji karo sampean. Madu janji? Endang kami lutu kula aja khawatir cinta ningsun cinta kang sejati. Ora bakal luntur dening pitutur, ora bakal sirna dening piwara. Bener. Apa sing perlu den bukti akan maring endang kami lutu? Saksine lintang lawan luwulan ya kang mas ya. Iya. Semoga sampe niki seneng lawan perkenalan isun. Apa? Hah? Sumpah setia. Sumpah setia? Iya. Sumpah setia aja. Pengen sumpah setia jinandun. Kanggo ngormati sing duwe hajat ya mas ya. Nok tati junti barang mamah lala papaya siapa. Kanggo nok nufi amora. Uga kanggo mamai niko calon tuan rumah sing junti. Kanggo siapa maning Nok Dira, Nok Nani, Bipie Adna, Bunda Kari Asik, Gue Pati Mbak. Rokok akan ya mas. Kanggo Mama Ose, uga Mama Eselo sing gue soke. Kanggo Bunda Eka sing gue kulihat. Yayang Bulan sing nintai. Kanggo Mama Halala Bapak Isyawa spesial kanggo ambian simpanan yang serupan gue. Pikiran, ku habis pengen barengan.
Suci, Bapak Ose, Ibu Sarto, Anggo kedua mempelai. Semi siap, lapun toh kanggone mengko membina mahligai rumah tangga. Kone terkenalaken ing Kanjeng Rama, mengko sampeane ku Kang Mas langsung lamar kula, langsung kawinan, terus dibaba-baba pasang. Kaya pengantin, kaya nok ajeng. Kejar pasang ning pelaminan wong loro. Manja temen seneng, manda temen bunga. Namun toh ngusun lawan awak bisa kejajar pasang. Kenapa sih? Kenapa sih sampai gelisah bae? Ya maklum ning tengah ngalas, bokat ana satuan bedul, bokat ana satuan ketek. Biasa bae sampean goyang. Apa anak kula? Bintang ngusun tetep orang rasa yakin. Anak kebakaran dah. Rasanya mah kebul corona. Kebul corona. Rasanya mah penyakit gini. Oga. Kang Mas. Penyakit kopek, ay kopek kopek. Mas aja doang tuh kok Mas. Aja doang tuh. Pantes gue cari kagak ada, lagi ngapain lo, heh, lagi ngapain lo, lagi ngapain lo? Berisik koplok. Lagi demenan. Lagi pada ngapain lo, sini sini, minggir, ngaling, waduh nih ngaling, aduh, waduh nih ngaling, ngali diler, diler. Ada kau masih ngumpul bang. Ngali, lanangnya kana, waktu nih kana, ngali. Sadut. Un. Waktu nih miang. Wis. Lanangnya. Miang. Miang mendi. Mau ngumpul. Ada.
dadi kayang konon. Menek. Menek. Sirak kiki. Ih. Hilang. Pating gembol, pating gembol sirak kiki. Hilang. Ya digeret demi yang tampe. Anak mana lo? Anak mana lo? Rese lo. Anak mana lo? Kecil kamu tuh. Setan banget. Ini adek gue nih kayak gini. Tadi siang jadi ibu gue, sekarang jadi adek gue. Ji. Jadi adek aku no. Adek gue. Tinggal lipku. Kayak adek ditaci bang. Eh kemana aja lu he? Ya, malam-malam. Gue nyari pegel banget. Hei! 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 Apa? Bahasa Jawa baik nih gajah. Gak bisa dong gengsi. Kita kan bisa ngomong Jawa. Hei. Ari mau, oh iya. Ari si Rai, kimen di baik, hah? Tak gulat yang ngalur ngidul ngetan ngulun, man sampai kita muter-muter nih cetol apa segala macam lah, kasih Raki. Ya dah konek lembuk. Cik. Yey! Mendi si Raki, eh? Mendi baik, Raki. Eh? Tak telepon beli aktif HP, mendi HP ini, mendi HP ini. Eh? Mendi HP ini. Dipateni. Dipateni? Iya. Sekinen di sekine. Tuh. Ndi? Digadekaken. Digadekaken. Iya. Motor-motor ndi sih motor iki? Motor e? Iya. Dilendiakan ning gedang. Dilendak kuku deh motor kena setruk apa? Laka standar e. Eh sirake meneng bae. Eh sirake sirak meneng adut. Oh, dadi kayang kono sirak kepagawane. Ai, dadi kuku siapa kuku? Ai, tinggal bujuk. Lah lah. Eh, hey, unyil, minir! Unyil, pak! Unyil, cek. Si ngomongnya wisro. Sopakan. Eh? Sapa jadi? Ngarani tinyak unyil. Unyil? Bebeknya mau wisro. Duduk Pak Oga, duduk. Duduk. Hudak Pak Oga. Kok nyata beli. Eh. Anak mana lo? Anak menteng. Oh, lo tanya sama gua. Gua patah keruak gua. Biasa aja kali, coy. Jangan nyonglot dong, ah. Ah. Pis. Pis pada. Ya kan habis gak? Jangan gini pis tuh. Loro drijek. Nah. Loro drijekku. Sama kena. Kin masang. Oh, kin mamantap jaya melegenda. Demenane kami lutu. Hah? Demenane kami lutu. Demenane kami lutu. Yang kayak gitu pacarnya lo. Lo mau yang kayak gitu, dia kan aduh ngaca lu, ngaca lu, ngaca. Memalukan, memalukan. Ngaca nanti. Yang jumbo masalah kayak yang konon, Cira kan anaknya siapa coba? Anaknya siapa coba Cira? Kanjeng Rama Jala Sutra. Anaknya Jala. Jala? Jala apa? Jala Sutra dok. Iya, anak kan Jala Pria kan? Jala Pria, Jala Sutra kan? Jala Sutra. Wow, wong terpandang kan? Iya. Ari Cira nih. Lagi kayang-kayang karo bocah lanang maksudnya apa sih reknya? Ya wong demenan mak. Demenan. Duru aja ya! Enggak boleh! Enggak boleh! Dilarang! Di kodok sewot. Kodok sewot pada kerak buah. Cakar lainnya kodok. Itu mah dulu kodok mah sekarang beda dong. Bocah kodok dalang maning. Oh kodok dalang maning pada kerak. Hei, menek. Cok keper kentuk. Manggil gua. Ayo wani beli kodok bisa ngomong beli. Lah. Lu suruh sini. Oh, gua ke situ. Iya. Yeah. Dekat-dekat. Siapa yang perlu? Hah? Siapa yang perlu? Gue. Lu yang perlu, lu yang ke sini dong. Oh iya, goblok. Iya, amat ya. Maju, jangan takut. Nah, gitu dong. Kan lu yang perlu sama gua. Ada. Cilik amat lu. kecil. Cilik ngangguin lah. Sirak di depannya muncak iya. Ada. Jaka kodok. Jaka kodok. Aduh. Belasahan kakang sampai kakang. Metu. Kakang. Nah. Kakang Jaka Durjana. Rokokaken bagian cilik. Wow. Sabetane. Oh yes. Sirawis disabet. Sirawis disabet. Gila-gila ya nok. Silaki nok bocah masih perawan. Kenapa disabet-sabet akan? Aduh. Siapa sembarangan teman ini? Nyabet-nyabet tadi dikit. Ini ya.
bukan apa-apa. Ya, andai kan adik gue meteng, anak-anaknya sepira. Aduh. Sepira. Bancet. Yang namanya anak-anak itu pasti orok dong, Bang. Orok? Iya. Tapi kan kamu kan kecil banget. Ada. Jangan lihat dari kecilnya, di balik kecil ada sesuatu yang besar, Bang. Apaannya itu? Pengen tahu, Abang. Iya. Abang sendiri juga punya. Masa sih? Bener. Yang mana? Pakai helm tuh, bener tuh. Yang mana sih? Masa enggak tahu abang tuh? Ya enggak lah. Punya sendiri bang. Maksud lo? Yang entuh tuh. Kakang, bakatnya kuen, W-O, W, wow. Bakat sampean, W. Punya gue? Iya. Wow, biglong. Apa biglong? Woi, apa? You understand the big long? Apa itu big long? Kudia dawa. Sampean mah. Aja sembarangan. Silahkan lu masih perawan loh. Aja padu ler-ler baik. Isin si kakang. Gua yang temen jore masyarakat. Ya, itu ya. Adinnya. Anu je. Siapa? Adina kodok. Adina kodok. Hei! Adine anu jekun gawene karo bocah lanang bae sirek aja kayang kono nok. Engko maning durung dewasa. Pantesan ning HP neng dilengaken dulu film anak Bandung kebakaran, anak Miabi aja kebakaran. Sirak iki ni wadon-wadon gak kayang kono iki ndak. IED. Apa Bandung kebakaranku? Buka. Sampean kok main ning endang kami lutuku. HP sing monine titit. Itu kan HP masih anak-anak. Hari konon pakate sing dewasa. Sing dewasa mah glotak-glotak. Gimana sih dong? Masih HP dibongkat karo karet bayan no gambar. Sira aja tulung, apa tulung aja ganggu adedisin. Sira aja tulung. Orang-orang garap njaluk tulung. Mana? Balik. Mong. Sama sirake. Oh tako. Cilik kenteng bayak siapa sirake? Kenalan. Jadi pengen kenal. Hah? Pengen kenal. Iya. Sama. Insun patah. Patah. Sama? Patah. Apa? Di tinggi. Palingan sih mau curiga dan Budi. Yakin. Kian kita belesakan di kodok. Patah. Tinggi di. Itu ya kakang bener. Salah korban apa sih teh kakak? Di tinggi. Wahai wahai. Imang kiri temenan yakin. Singgalak cak dan singgalak dan. Siraki bener demenan karo adine kita. Sing rada gede suaranya ku. Hah? Demen. Demen? Iya. Punya apa lo? Ada. Oh, abang nanya. Iya. Banyak dong ah. Hah? Banyak. Apa-apa? Apa-apa yo. Ada apartemen. Ada kos-kosan. Ada. Ada kontrakan. Ada. Ada mobil angkot. Ada. Termasuk bajaj. Ada. Dua tempat yang uno. Ya wis leres. Ada. Gue cuman punya katil doang. Aja nyerah dikit ga. Hah? Ya aja nyerah. Aja nyerah. Mau kok kenteng. Dan disini duit segala nih. Ya. Duit segala nih. Gua nih resiko nih. Siap kanggum resiko nih. Termasuk kakangnya. Kakangnya? Iya. Duit kakang? Ya duit nih. Ladula. Lala, beli katonnya Den. Beli kak. Ladula. Aduh pelecehan bunuh Den. Bukan latip. Duit kakang? Duit kakang? Iya. Orang pernah cerita. Orang pernah cerita? Orang pernah cerita lamun duit kakang. Sira kanda beli sih. Maksud lo? Maksud lo tak apa kerain tuh. Sira kenalan karo bocah kunku. Kanda beli sira sih. Duru. Wah. Ya UR. Apa ada. UR? Urusan rem. Ada. Ih, itu masalah mau kono dulu apa-apa nok. Iya. Lo kata apa-apa anggerba sing kisim sapa keluarga. Termasuk kisim kakamu. Kata. Emang mas bulo? Apa sebang? Mas sulak buat lo. Ada. Masul bos, mas bulo patah keruak gua. Biasa aja kali enggak usah kayak gitu. Ya kono, kenalan saking apane kita duweni kakang kayak model konon. Weruh kakange. Durung weruh. Wong tercemar. Hei, Dok. Tercemar. Wong terkenal di mana-mana. Nah. Terkenal. Ora terdas papak paluaning. Apa kada? Pandai kikirani Burinda, Wong Sakti Mandraguna, segala gelap punya, apa punya, apa lu nggak takut? Oh tidak dong bang. You don't surprise me. I am lope-lope kelawan adik you. Lope-lope? Iya. Yeah. Kenapa nggak takut sama gue? Enggak. Bos Taiwan pada kenalkan ki. Sopo. Kodok.
kakangnya. Duh kakak. Enak aja mau diserot. Hei. Mau diserot. Ih, sampai aku hormatkan lah. Mau disepau. Sampai aniku dua ekstra apa sih? Gak es tadi diserotku. Nih, lanang-lanang bohong nih. Kita mah sengit banget kondok yakin. Bukti nih, begitu kita kenalan kerem. Terus? Mau nyepong. Mas, Kang Mas mataku duduk mau apa-apa nih sampean ku. Hormat, sujud, sungkem. Kenang apa menek? Saking sampeannya sih parah. Aduh nega. Dua kakang sada mengenen. Wong sungkem mono disangkane garepan nyepong. Eh, ya. Sutaji, ya Sutaji mau kan? Hah? Sutaji? Eh, siapa sih mau karane? Sutaji. Iya. Darka. Oh, patah. Hah? Patah. Patah. Jare mau Sutaji. Ji budek sampean mah. Patah. Patah. Tah. Tolong waktu sementara kian jangan ganggu adik gue. Adik gue sebentar lagi mau dikawin sendiri. Mau dikawin sendiri. Ora boy, koyang bulu ke? Masih sekolah. Tolong jangan diganggu ya. Masih sekolah. Masih sekolah. Masih anak pelajar. Masih anak pelajar. Lagi apa keluyuran tengah yang wenginin tengah yang alas? Pelajar-pelajar ada edan. Di. Pelajar ada edan. Ya. Ajaran yang kakaknya duduk. Duduk. Pelajaran di dewek. Justru yep. Kakak yang gulat di soten karena apa? Wakil dua anak wadun meteming jalan. Ada. Patah. Iya. Sira lamun kena dilingakan tulung jangan mengganggu adik gue sekali lagi. Please pergi dong. Kalau patah memaksa. Memaksa? Iya. Sira kecil ke kenteng teman. Sing arane cinta iku buta. Orang mengenal. Apa sing bakal yang terjadi? Apa sing bakal merintangan? Oh. Ditabrak mangsa burunga. Ketika yang konon. Iya. Artinya maksa. Maksa. Beli burung ini ngarep raja ke posi buya. Orang. Wadah hebat banget. Boleh dikatakan. Casmi! Ih! Kalau Casmi cas. Aduh. Endang kami lutung. Lutung! Lada lutung! Lutung mau bisa mati. Kami lutung! Ini urusan wong lanang. Iya. Lu jangan deket-deket tak, nantinya keceretan uyuh. Aja keceretan uyuh, getih. Hah? Keceretan getih. Gue mau berantem sama ini anak. Minggir! Jadi sampai narapan gulat. Kang Mas, hati-hati Kang Mas. Sepisan maning sud engkin tak kemarin saliramu. Lamun siram yang singkene selamat. Tapi lamun siram maksa pengen ini kene, bakal dadi apa sirah? Lamun patah tetap memaksa ada di tempat ini? Ladalah, bakal teketek-ketek sirah patah. Ya, apa tingkarep mo? Cilaka kita. Pak, pak. Menang baik. Grumbyang. Aduh, priwek ini. Hati-hati Kang Mas. Minggir. Mas patah. Patah semangat. Arep tulung ning ramah. Tekelingakan marang isu sira ku tulung aja ganggu ning adine isu. Iksun orang ganggu. Iksune demen, iksune tresna. Jadi sira beli kena delegak. Once more. Sekali lagi gue perhatian sama lu. Lu pengen selamat tinggalkan. Kalau enggak pengen selamat, saya sira bakal dia. Sun orang bakal meninggalkan tempat itu. Insun duduk wong lanang kang kuciran, colong ganggang tinggal payu. Ada lo dia jalan-jalan kan ya. Kangis, kalah kodok. Kalah us kalah. Ribut nih kene mah. Kalah ngaku kalah. Kodok kalah. Kodok kalah. Nih kanak beli ribut nih kene mari. Eh
ribut kan ya mbak, ribut terus misalnya gak kepala ngomong gak dari bocah kodok kepedek sih. Ya iya nyata beli kok akhir gede gak ada awak kayak baik wong buktinya mengkenen apa mana kawai nafsu sih memuncak anak yang kemarahan yang awakku bangsa keparat sih lagi gini beli kena deling aku sih lagi gini ya Isun tetap memaksa cilik-cilik kehebat sih lagi gini tenaganya kaya iya ternyata wow kayak tukang bulat sih lagi gini patah wis mempersiapkan segala resikonya Sadakua mana mang? Halo. Namanya juga orang udah pusing. Rama! Allah. Rama! Ribut apa? Iki si bocah itu. Bisa adikku. Bisa. Masuk anjing. Masuk bakin ngonon. Pirang botol Luis. Hah? Pirang botol. 6 botol PPO. Nang apa? Inum cihuy. Ciu konon. Ciu. Cihuy. Salah ciu. Cui. Ndelengi late. Ih, pantesan cawang. Rama. No kayu mau bisa nek gula kayang kene soten lagi koro pucalana siapa nek? No kayu nek adine sira? Iya siapa pucalana nek? Mbomo kok sabar nek? Patah patah semangat hei patah hebae semangatnya langka Raden patah mene soten ketemu karo adine kita Rama? Iya wah disabet Arpan, oh. Si bener. Sumpah. Tak belawenang kita. Lamun sira berbuat kayang konon, ya kan khawatir sama buatan apa-apa. Ya. Lamun nebut sawadun meteng, adine kula sisi siapa? Kula nang sampean kan? Iya. Ndi batae, ndi? Ari sira si mendek akan patah. Oh iya. Patah! Wah, wow. Mendekakan kan? Wah, patah. Rama, langkah. Siapa nek? Patah. Hari kun siapa? Ndi. Wah. Hah? Kian singaran bocah sing demenan karwadinira. Betul. Lah bisa nih sirain nafsu.
sebagai kakaknya, buka tanah apa-apa, ya beli. Tanggung jawab. Tanggung jawab dong. Silahnya belenak, anak di demenan. Belenak lah, kudanya orang bayi apa-apa. Hari siram beriak-beriak sih kenapa? Ya kan, kan gulut tak kalah. Kita kan gulut tak kalah. Ya beli pantes, anak kerama masih ya kalah gulut deh. Ya pan kepedak. Kepedak. Sabit mak. Silakan jengger. Itu tuh mengkonon ramah, geger mauku. Kodok kepedak, sabit juga kira kan. Sabit. Untung dibian jeng akan yang kembu. Betul. Ay betul. Oh iya. Kuen bocahin. Ya. Kan bercilik. Ya kuniku bagian cilik gak kayak kenteng. Atos. Sekina narama, wani beli. Siapa kita? Beli. Wani. Hei, wani ya bapaknya. Iya, no. Ana Rama. Hah? Ana Rama. Rama maka terahine bayi sing medeni ku ari tenaga melangka. Rai iya kaya berokan. Cukup ora usah nganggo tenaga Rama mah medeni karo Rai ge pedak kewedinan. Sumpah. Ah, kadir ke kadir kayang kanan Raine Rama kura ya, amun digundul ah. Lah kau tuh nih dan ramai sampean mah. Udah diwani beli. Beli. Ngeper. Mana? Gak boleh. Lah semua loh cili, sudah dibeli wani. Wani. Orang salah wong. Temenan. Temenan. Lah mon tok kedu bagen. Bagen. Sirane nang. Beli. Angel di duni bae wong warung beli-beli. Ika karo keresem kalos. Sengit beli ning bocah iki. Sengit lah. Cek tempilingen. Hah? Tempilingen hari sengit. Apane? Jare sengit. Iya. Iya cek tempilingen. Masa sih? Los tempilingen. Oli. Umat beli jari ke jari. Wani, karo bocakin. Wani. Temenan. Temenan. Sengit. Sengit. Cek tempilingan. Tempiling. Wong lanang karo wong wadon sing penting aja sampai terjadi wajar enten temenan. Dadi bloli guletku. Kita ngarteni ngajari bocahan ku bloli. Ya ajak. Oh ajak. Ari adinira seneng mah. Keder maning bae bapane kayang konon. Anu ku kakek nanu. Pegawaiane pai. Ndi endang kami lutuwe. Endri bae we. Sok amene. Lutung! Lutung, hei! Mati, Lutung, Pak! Come here! Kamil, Kamil, Kamil! Orang yang di Lutung. Kira, Ma, ucai. Seneng karo bocok ini, no? Seneng, Daddy. Daddy. Daddy, jorjak apa, Daddy? Casman. Sik! Daddy, casman. Jore bahasa Linggis, kang ngarani ayahku, Daddy. Eh, dawu kira, gini. Iya. Jala sutra. Iya. Si Mang Casman. Raine Asrep. Senok seneng karo bocake. Kulane seneng. Ya bakal seneng cek dirangkul. Iya tah. Los rangkulen. Oli papa. Ya oli. Setuju sampean. Ya setuju. Kang Mas. Endang. Mama. Endang. Istirahatku. Sadut. Apa dong? Bapaknya kitab di gremo. Iya. Jangan aku didol. Iya ya. Kongkon rangkulan lo. Lo. Iya. Dengan depan Raine malah dikongkon. Iya ya.
kita mah belum lihat apa-apa, aku yakin. Iya, iya. Demen. Pulane demam. Cet ambungan. Diambung. Dambung. Kang Mas Patai. Iya. Iti. Mas. Iti dok. Kang Mas. Iti. Ambung sayang. Wah. Geremo tua. Sampean iki masak ngedol anak. Anak. Maksudnya kodok. Sampean ku tegel temen sini ngene anak wadon kaya ngono niku. Tegel apa, Nek? Ya masa yen ning depan kok nambung-ambungan. Jar kita mah aja ambung-ambungan kon masih mending ambung-ambungan tut pengen. Aja ambung-ambungan mah. Belakangnya ujar. Ah, sampai makanya geremo tua. Lumayan. Adinirane seneng. Sing lanange demen. Ya tutu masa mengkonon Rama. Bagian demen gak artinya karena tempatnya. Mas Ayar cipok-cipok kan. Di porok-porok gak. Kan sampai ku ajak kayak konon Rama. Didik sing anakku sing bener. Hari sira pernah demenan beli. Turun. Mantaknya ku kaya ngapa sih ngarane kenyak-kenyak. Kono kah? Maksudnya sambil weru carane wong demenan ku kaya ngkonon. Oh sampean mah saking beli payu umah-umah. Ncak kaya ngapa? Apa maning? Arep kenyok-kenyokan. Ya ndak kita ada wong tuang. Dipeluk dong, dipeluk, dipeluk. Disayang, dimanja. Halo sayang, loyang-loyang. Halo sayang. Halo sayang. Lodok lodok. Apa lodok? Halo kodok. Lomo. Apa kono? Halo. Lomo. Lomo. Lomo wa. Halo, kromo tua. Yang anu. Rama. Tulung izin anak endang kami lutu pengen kawin lawan Kang Mas Patah. Aja mati tak izin. Oh iya tak Rama. Senok wis wayahe. Ko. Dewasa. Rama. Wayahe manjing ning gerbang. Gerbang pintu tol. Maksude rumah tangga. Ko. Reange sih. Sampean mah wong lanang, wong wadon mah gelis anak-anak. Ku. Rama ne pengen duwe putu. Terus pengen duwe putu. Dikirim karo gula watu. Terus doni mong-mong putu. Diuyui ning putu. Aja duyui putu masih suwe, masih mending gak duyui kita. Mentas makan jengkol. Beli kiyak nguyue si Rama mampu. Rama. Don. Sampai aku pribadi sindu kuning anak kayak kodok. Endah. Ramane seneng, Ramane setuju. Angel. Angel-angel priwen. Wis ga. Bakal seneng. Iya, Kang. Dihormati. Dihormati. Mangan durung. Durung mam ya, Ang ya. Durung maem. Durung mangan jo Rama. Anak subuhan. Subuhan. Subuhan ning sorgong, bokat pengen mangan. Saja. Oh, pengen pepesan ya, Kang Mas. Pepesan. Aja watir. Pepesan aja. Kula gawe pepesan dudu. Pepesan endog. Pepesan endog. Iya. Endog apa gune? Dudu endog iwak dudu. Endog ayam. Dudu. Endog bebek. Ora. Endog apa? Endog kodok. Dipilih. Bagian. Kirim bokat pengen mah. Ya wis ganti pepesan endas ya Kang Mas. Pepesan endas. Pepesan endas maya. Endas manyung. Ora. Endas kakak. Beli kok. Endas bandeng. Ora gede. Ari kono endas apa? Endas kodok. Pengen ya. Endas kodok enak. Rama, durung mangan? Iya durung. Ana batang. Suruh langsung batang bae. Cel kanggo cangkem iya. Belak dage nutuk bocah iki. Ono ngono ana batang.
Ramah dihormatane kelawan wedangan ya Rama. Ya. Sampeane tak kudekaken susu ya Kang Mas. Susune loro. Susune loro. Iya. Sing sasetan. Sing sasetan. Sing rentengan. Iya. Sampeane loro, loro susune. Sampean pengen susu? Suta. Aja suta. Pun malaka tantanega. Wis beli produksi maning. Rama subit. Apa subit? Apa susu kulu? Karo karbit. Ya wis sampeane suti ya. Apa kok? Susune wong mati. Wis Kang Mas, Rama kulane harapan lur wedangan iki Rama. Ya iya iya. Senokar arep ngudek susu. Los mana Nos? Nos. Arep dikudekaken susu. Rama pengen dikudekaken. Rama pengen dikudekaken nih. Hebat. Ya artinya kan bokat pengen dikudekaken karbane. Anu arep ngudek. Tebruk. Beli. Ngudek kopi. Ora. Ngudek apa sih nang? Katon beli sih. Badak. Artinya wajar lan lumrah endah. Bakal ya pada senenge. Isun sing tadi wong tua tinggal menyetujui. Sing penting kita wong tua ndongakaken kira-kira jodohnya langgeng. Ya aja tukar padu, aja jogrek bae. Ngambungnya apa sih? Ambungan. Mampus ya? Ya iya. Mampu apa kan? Lilit. Petitan di obok-obok bocah kuning. Jadi bocahin kan dapakna. Hah? Bocahin harus dapakna. Yang kotak tako di dingin ini Rama. Nos mana? Senangnya mana enggak deh, dorok guri. Mau enggak ah, bokat di sodomi. Siapa? Ada jenggang-jengking, enggak boleh. Mana senangnya? Marah! Hidup pula. Dodok. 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 Audzubillahi minasyaitonir rajim. Binggange duwe wong tua rada edan. Ini wong tua ra ini lagi ngarep-arep modar bae. Ya aku niku nang masalah mah ya artine ramane kaya konon. Yang lamun ramane bener mah mangsa raini raniku meramah beli petak. Ini wong dawu kira-kira bae. Eh arep nakoni ramane. Ah ya lho sapa sing gloli? Idi ai idi. Ya sing rada meneng. Semono kita njel gidro bae nek. Iku. Bocah moro kebuang buah. Ya arep dibuang menti mau ana ning kene. Maksudnya ganteng, alim, cocok. Tadi jodohnya anak isu nendang kami lutut. Siapa senang kiarane? Nepangaken kula patah. Apa nepangaken ku? Ngenalaken. Oh, meneng raini rane aku. Angel, raine raine nyirik sih ngomong. Arane Raden Patah. Raden Patah. Sing endi? Saking Palembang. Aduh temen. Eh, Palembang ku mana? Mengetan, Mang Solo. Mana Palembang ku? Ning endi? Ngulon. Ngalor. Iya. Oh, terus takon ana. Ana apa mene-mene ku arep ngurung grabagan? Ku sentok panene. Los gak takon ana dhewe. Ya Allah, tua-tua Allah. Tua-tua Allah. Widi, tua-tua gak Allah. Wong tua majala. Mati ta beli kita kia. Bari ke wong tua mah sembayang ajala. Dadi wong tuaku. Ajeng lende kepegel ra. Sirane meneng ramane pegel. Ya wis ro. Dadi sing Palembang pengestu.
Tegak menek ning Pulau Jawa sengaja apa secara tiba-tiba? Sengaja. Oh, disengaja. Nggih. Tujuannya arep mendi? Arep ketemu karo Rama. Duwe wong tua? Duwe wong tua. Ning endi wong tua lira? Ning Majapahit. Ning Majapahit? Majapahit. Lamun Oliver, siapa wong tua lira? Rama Prabu Brawijaya. Sik bener gak? Bener. Aja gawe-gawe. Orang gawe-gawe. Dudu bokotan bocah melarat, bocah edar ngaku anaknya raja. Anaknya siapa? Anaknya Prabu Brawijaya. Ari Brawijaya ku apa kono? Raja. Oh iya iya iya. Sing Majapahit. Iya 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 iya. Bisa nesira ngaku Brawijaya wong duanira sira anake. Apa sing kanggo mikuati? Ana sing kanggo cindramata. Lamun toh engko ingsun lamun tumega ana ing Majapahit di aku putrane Raden Patah anake Prabu Brawijaya. Apa sing mikuati? Sebilah pusaka kang rong macem. Oh, sira ki nggawa pusaka loro. Sing sapa kuno? Saking Rama Paman Arya Damar. Jare Arya Damar? Jare Arya Damar cum nalika mau ning Majapahit terjadi ning tragedi. Awakmu dititipaken ana ing Rama Paman Arya Damar. Lamun toh mengko ingsun gedhe lan dewasa arupan tumeka ana ing Majapahit digawani pusaka loro sebagai ciri bahwa ingsun putra Raja Brawijaya. Maksudnya pun ku benda mati kanggo saksine sira lamun pengen diaku ning Brawijaya. Iya. Endi pusakane? Wonten. Pengen belok. Pengen belok. Oli beli. Sejare pesene jeng Rama Paman Arya Damar, benda pusaka kang loro mau bloli lepas saking tampel tangane ingsun Raden Patah. Oh, bloli pindah ning tangane wong. Selain sira dewe. Selain ingsun dewe. Jare sira ku demen anake. Berarti sira ki bakal dadi calon mantu. Isune calon mertua. Masa toli ya sira curiga ning isun. Toli kan jare kepengen delok. Apa salah? Oli. Memang isun tresna kelawan Endang Kamilutu putrine Rama. Aning dalam hal kian gawe bingbang ini mana ingsun Raden Patah lamun to ingsun lepasaken tulung aja suwe-suwe Rama. Nah, anggulan gak ngomong ya tuli kader wong deleng sedelat baiknya beli masalah ini ibu sakane niki busanane lenikin pusakane. Ini narane pusaka apa? Pusaka Kiai Badila. Pusaka apa? Kiai Badila. Hari kuen? Iki busana keraton. Yen busana keraton? Iya. Sing Arya Damar? Saking Rama Paman Arya Damar. Ya. Ya sampun Rama aja suwe-suwe. Apa nek? Aja suwe-suwe balik namaning pusaka kang mau. Pusakane dijaluk maning. Iya. Percuma. Rama. Thank you.
Dong tekelingan in bagus tenis sayang anu bager ning waktu masih barengan waktu pengen kakak sampainya jari ku iman padahal pelaku ngebakti pisan aku mau ganteng anu sayang anu bager nurut pisan yang seprintah nurut pisan seprintah laku niseni temblek Brawijaya. Salah apa kula Rama? Takon salah. Patah. Kula. Aja mengharapkan sira bisa bakal kawin karo Endang kami luput. Wis manima. Suding Rama nganti merwasa ing sepatah sing ora kuruan salai pur gagak kari tunggak kidang layu kari alasa sekian bulan isun kangen karo dawuh kira pengen ngerempet-ngerempet dawuh kira sekin sira sing dadi keturunan aja mengharapkan sira bakal selamat ketemu karo dawuh kira Brawijaya mati dingin ninggi ngejerit maratan langit ngejat mantan jagat sambat-sambat kaya seling kepipit kaya pitik ketinggal marimba bone waruh siapa isun? Isun durung paham. Wong sing terhina wong sing langka hargane sama sekali ning dawuh kira wong sing tersakiti ning dawuh kira Jala Sutra Pepatih Agung Majapahit dipecat tidak secara hormat ning Brawijaya Brawijaya Raja Pengecut ingin disun yang sangat neraka ngejungjunan Brawijaya pimpinan sing ora mengenal pri kemanusiaan ora memandang terhadap tapak jasane isun Jala Sutra nalika isun jabat ning tubuh pemerintahan dalam Majapahit beli ingat nalika Majapahit terjadi perang saudara perang paregrek siapa sing berjibaku mama lapap malalai sering mama yang tonek ketik sering nokta dijuntik ngajang lali jalan wasi siapa sing bisa ngamanakan Majapahit namun dudu raikian Jala Sutra tapi apakah isun pamri
jaluk jabatan, apakah isun pamri jaluk najak gaji, tutup karena kuen isun berjuang demi Majapahit, priwen maju lan mundure Majapahit. Tapi kenapa Dawuh Kira seakan-akan memandang sebelah mata, langka artinya sama sekali. Isun kerja berjibaku memberontak para pemberontak. Hei Majapahit bisane aman, hari kudu ngomong mah kenang rai kieun. Waduh, lamun tuh bener kayang konon, seharusnya paman tumangka ana ing Majapahit mengaduk lawan Rama Prabu Brawijaya. Ing sumbli wuru apa-apa aja diwuruki. Hari kutu ngomong, isun gak lagi duwe rencana. Suatu saat kapan baik, isun bisa menghimpun. Hah? Brandal-brandal, menghimpun bocah-bocah pengangguran. Sing tujuannya tak latih perang, tanggung berontak, bapak dia. Sumejane menghimpun kekuatan, kanggo memberontak anak ing Majapahit. Merongrong kewibawaan ana ning Rama Prabu Brawijaya. Sedurunge Brawijaya modar ning tangan isun, sira dingin sing dari tumbal pertama. Prajurit, laksanakan eksekusi pembunuhan. Ditanjak. Bunuh. Remi, Remi, Rama. Apa? Ndi bocah? Mati. Lala. Kok sing dipateni, maukah kita kembloli? Enda, urusannya Rama. Ndi bocah? Entok. Apa? Nang hukum. Nang hukum. Hukum karma. Blantak sirabu. Sampeane maning, hari kula gulut karo kon didolihi muka aja sampe pun mateni. Bokat tutu keturunan Majapahit. Oh, bisane. Ya kun kuparta anake Brawijaya. Terus Ramane didendam karo Brawijaya. Tua-tua go otake maling. Masih otak maling, wis sampean ku ya. Maling priwe? Ya ku sih dendam-dendam masalah apa, Rama? Hei, Rama lagi jabat ning Majapahit digawe benak ning Brawijaya. Lah, ya kan bengen-bengen, sekin-sekin, Rama. Oh ya bisa. Sekin kan Rama wis dadi RT. Kurang sepira. Pira gaji RT ku? Aya puhu. Punya nana gaji ya. Dadi priwe kin bocah ini? Tolinya ke priwe kin? Dibuang. Dibuang. Dibuang, tanggung ngilang akan jejak. Buangnya aja dipendem. Terus? Sesuainya mampu. Ya apa kak? Dikeduk, engkau disidik jari, Rama sing kena. Terus? Dibuang, dikentir akan ningkali berantas. Ya mana, ngongkon bocah sing belentok-belentok ku? Ayo, buang. Soalnya dibadok ini buaya. Nama Nur. Tolinnya ku tas mengkonon ku tolinnya ku priwen manak-manak nane ku. Ya berarti kan aman. Langkah tuntutan. Lamun ketangguhan. Beli mungkin bisa ketangguhan. Konon. Ya iya. Berarti. Rama. Kakang. Kang Mas Patah. Iki wedange Kang Mas. Thank you.
sampun ya pokari suwet. Tukune ning endi kuwi? Tukune ning warung Guri Panggung. Kanggo siapa? Kanggo Kang Mas Patarama. Kanggo demenane Senok. Nggih. Langka demenane Senok iki. Demenane Kang Mas, demenane kami lutu langka. Kang Mas Pata mendi? Balik. Ah, masa. Kang Mas Pata wonge sopan santun, bakat je balik, pasti duweni izin kelawan Endang Kamiluto. Iya, dasare orang duweni etika, dipermisi-permisi acan karo wong dawuh. Masa Rama, miang nauku. Hari po cari suwet ya karo kanggo siapa? Kin ba gampang hari po cari suwet mah. Po cari suwet kudu kodok. Miang pataku. Ngomong miang mendi. Los takon ku. Kakang je permisi je ya. Harapan miang mangkat dingin. Buka tanu sampai kaken ning adine sampean kitane harapan mangkat ning Sukra. Harap apa je ning Sukra? Anapa sejarah kitane harap ngadul HP. Mau ku kayang kono ya Rama ya. Mung Sukra-Sukra sih aku. Yang ngadul HP je ngomongnya ku. Percaya. Lu oleh utang je kono ning Mama Karto. Iya. Kono dibayar. Sijian be ya. Karo Rama sijian. Setugelan. Ya kan kan loro. Kin kita cek Rama kin. Go Rama. Kang gua apa kin ini? Gus kok ori. Kang gua ngorong. Kocak. Rama dadi miang. Langka bis miang. Miang. Kula mah curiga. Masa sawijine Kang Mas Patah orang duweni izin maning lawan Endang kami lutu. Bokat rasa penasaran. Los takona. Takona ning para prajurit. Los bokat dipercaya. Weru beli demenane Endang kami lutu Kang Mas Patah menti keloyong. Raden Patah kah? Iya. Weru anu emak. Ningen. Buru-buru ja nemoni wong tuane. Iya. Ya sampean mah temenan kok ayo. Ora percaya. Lah, bakat jan nemoni wong tua pasti Endang Kamilu tuh dijangking. Ya mbung loyong bae mau kah? Ora bae. Kiyen ge. Gus. Ningen tak Mas Patah. Balik no. Balik. Iya. Pada bae. Pada bae. Jawabane. Ya senok kesuwen dengan do dibalik, wis permisi. Wah, bahaya. Ulah iki. Wiwin, neng di Kang Mas Patah Wiwin. Bodoh buru-buru bae balik. Balang, tatak dasar. Kon masing maju ku, cangkeme bocahku. Beli weru, weru. Beli weru Kang Mas Patah. Ya. Pada karone bubat bohong. Percaya. Mau nih ngomong. Mungkin menunggu ngang uning pengen mangan dari ung nih nanti orang wenu nih ngeling amin amin ya mang mani ngomong ngomong nih ngang mas mana nih wenu toa toa ngang mau minta uang bintang nggak jadi takoni kian Raden Dharma Saputra. Ningen di Kang Mas Patah. Sadut. Tembak. Sadut. Pasukan kene lah kasih pertandingan. Lah. Gaji pengen yang dapat rawan yang beli metu yang tak jangan ngomik mani pengen naik gaji ya pengen lah di gaji ini kanjeng Rama pira bulan mau rongewu pitung atu seket rongewu pitung atu seket iya tak gejek ini Endang Kamilu tuh rongewu mangatus gajek tak gajek tadi nih ya wish lah bagen
Ya iya. Asar telunjunge jujur. Asar telunjunge terang-terangan ning endang kami lutu. Terang-terangan. Iya. Kayak judul lagu bae terang-terangan. Derang. Pangor bocahku. Nyong. Weruh beli Kang Mas Endang kami lutu. Endang demenane Endang kami lutu Kang Mas patah. Lunyung. Lunyung. Kami diding ge bocak ge orang kelambi. Apa sayang? Ning endi? Ya weruh lah. Hah? Weruh. Weruh. Ya iya lah. Ngendi? Ngendi sayang? Kang Mas Pate mendinyong. Ini aku pingin parak ya. Mati. Mati. Ana sing mate ini. Siapa sing mate ini Kang Mas Pate? Siapa? Pengen weruh. Pengen weruh. Ini aku pingin parak maning. Bapak ini sampe. Dadi Rama sing mateni Kang Mas Patah. Oh yes. Hey, Joro. Minggir. Tembilingen. Tembilingen. Siraki raing letis. Kaya bocak ridati. Ditakoni batur pada beli jawab. Sira jawab. Aduh. Melung lek sirak kene. Hei, sirak priwen sih? Eh. Ya, tonyo kan jujur. Ya jujur tapi menyakitkan. Ini kan rahasia, goblok. Urusan gue lah. Benar. Rangku nang konon ku belang dosa. Mati ya bae kan nang sirak. Jebrakan ning radio. Kokono aja buka rahasia. Cukup Rama. Goblok. Goblok. Aja nyalakan telunyung. Wong edan sirah kene. Sinyal sing salah ya Rama. Jebrakan banget. Akan lewat. Cowo. Muntap. Muntap. Bangor. Blabdak. Cowo, mumpangi siapa sih aku? Mumpangi siapa? Menjangi Sira. Anu kae? Si mendelik mendelik ending kita sih aku. Ya sampai aneh bae para karo kita. Begini apa tuh? Dasar wong tua, cepon botol. Aja dipikiri, wong lanang mama siake. Beli peduli Rama. Senajan wong lanang pirang-pirang beli kurang, tapi sundemene kelawan Kang Mas Raden Patah. Lebakin. Rama orang duweni perasaan. Sampai hati melukai ati nisun endang kami lutu. Minang putri ndas sampean, Rama. Ingat tenimbang isun pisah kelawan Kang Mas Raden Patah. Luwi becik pisah kelawan wong tua bakal tak laporaken. Rama. Siapa laporan? Apa kejadian iki? Aja mati di wong jauh. Majapahit. Permisi. Hei. Hei. Kak. Kak. Ngomong apa ini jemoko? Harap apa? Harap dilaporakan. Harap dilaporakan? Iya. Bagus. Sit. Dilaporakan mengkoramannya di penjara. Aja. Ya jari sirap bagus. Maksudnya aja suwe-suwe. Apa nih? Penjara nih. Dadi priwen gini Rama. Nah, yen ya bermain politik. Ya bleh. Metun kadek. Meluning partai apa sampean politik? Wis. Lha kok sih politik? Maksude tanggung gayae. Oh. Menang kelawan menang Majapahit rusak. Oh iya, otaknya mah bencoleng nih tua-tua. Wis ayo, wis aja pendelik-pendelik bae gila arange. Apa nek ini? Dinggo. Maksudnya? Dinggo. Kinti busana kebesaran Majapahit. Busana kebesaran Patah, busana cilik.
Maksudnya klambine raja agung. Ngomong be klambine raja besar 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 besar. Iya, protes bae. Sampean mani. Tinggal. Cakep blek. Kewalik kunggu. Hah? Kewalik. Bener. Kini kini ngarep. Kini ini ngarep. Dari udah rana kah? Mangen. Udah rana. Untak bocahku. Ah. Nah, terus tas. Cak tinggal. Oh, maksudnya tinggal. Tinggal. Ngali rain aku nyangar-nyangar bae kok. Oh. Iya. Cek krise. Ganti. Malak, loro, malak. Bukan ini perlu nindak, dan kan didol sih. Ganteng beli. Beli. Ya ganteng. Maksudnya gimana Rama, gue disandangin kayak gini tuh. Oh pengen berus nange. Ya iyalah. Raden Patah kan mati. Terus? Kesempitan digawe kanggo kesempatan. Tekaha ning Majapahit. Terus? Berusaha kira-kira ketemu karo Brawijaya Raja Majapahit. Terus? Lamun ditakoni senang ngakua Raden Patah. Masih mana mani? Ya mana ning Kraton Majapahit? Ake temen. Engko ne bakal wis diangku. Kiyenki senang bakal dilantik ganti kedudukan Brawijaya. Senang dadi raja ning Majapahit. Oh, begitu. Lamun senang dadi raja, Majapahit sepenuhnya dikuasai ning senang. Otak mafia juga ya. Cerdas berarti sampean. Bapak dira dilawan. Terus cara-caranya perihal drama. Lah awas tapi ya. Aja sampai salah. Saumpama ditakoni. Nang. Siapa sih Raki? Koplek kok. Semua anak dewe aja beli wuru sampai rane. Wah, akarai. Idi, kaki-kaki ya kelewane. Aduh, kandel beli mereka. Iya anak sing bakal ngisi-ngisi nakan wong dawuh. Eh cara buhun. Saumpama isune ramane ki Brawijaya. Oh, Brawijaya. Takon ning senang. Indah-indahnya sampean ki Brawijaya. Brawijaya. Kaya meraine yang letis. Sampeane ki. Cara buhun. Oh iya, oke. Indah-indah. Oke, oke. Dodok. Iya. Jung. Hah? Apaan nih? Raine gila. Mati tak beli ya. Mati ya bro. Siapa sih Ra? Lah, semua anak kesampaian, lur man. Oh iya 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 iya. Ya. Oke, bro, ngomong. Siapa? Kodok. Siapa kah? Kula kama. Raden Patah. Raden Patah. Singendi. Hah? Singendi. Singoma. Sing Palembang. Hah? Sing Palembang. Sing Palembang. Mene ku dagang pempe. Pempe Palembang. Anggo wong sejen pempe. Pokon. Terus? Iya. Anake siapa? Hah? Anake siapa? Siapa kan anake? Sira anake siapa? Kan anaknya sampean ora. Ih. Ngakune anake Brawijaya. Oh iya iya iya. Anake Brawijaya. Oh, saksi bisu jendi. Bisa nang aku ku. Ini kan bocah sing bisu iki, saksi bisu. Iki bocah sing bisu ki. Iki. Maksude duduk kiyen. Ki sing kanggo saksi. Oh, kiyen. Pusaka karo busana. Oh, termasuk kanggo barang bukti. Ya. Saksi bisu. Lamun anak ini termasuke kula bakal diaku anake Brawijaya. Wow, cerdas. Iya. You smart. Smart.
Cerdas? Smart friend. Setuju? Setuju. Oke. Oke. Laksanakan tugas aja sampai salah. Kapan itu? Sukiki. Masa sih? Ya wisem ben. Oke. Ya, sekian. Ngomong goblok kok. Iya. Angel tua-tua kok. Wis galak. Iya. Lamun dadi penguasa, dadi raja Majapahit, undang-undang resapel kabinet tergantung senang. Ukurannya lamun kita jadi pemimpin ning Majapahit. Ukurannya cetol bakal terbangun. Monomani. Lu kan langganannya. Lu kan langganannya. Lu keiring karo para bergundal-bergundal ya mak. Hei, para gudal-gudal. Berangsung. Berangsung. Apa kartol ini? Wong Badegan. Wong Badegan. Melu tuminda gengsin. Bener. Ana bener ya. Ya wis, hari bener mah. Ayo, aja sampai ketinggalan. Turut tuminda gengsin. Mangkat ning kerajaan Majapahit. Bye. Rama menang nih kene. Iya. Mengkok kula WhatsApp. Kabari. Kirim. Tekirimi. Ramanya bisa. Tekirimi ukuran ega. Tekirimi gelonggeng. Mangkat. Mayan kayanganan. Iya. Wis Rama. Hati-hati. Nyuwun agung ing pangapunten. Oh. Sing diam bungku tangane Rama. Ya wis lah semangat. Mana kaki yang dingin? Eh. Kaki yang dingin mana? Mana makan? Raman dingin? Iya. Jati. Oh iya. Kelewan. Mang. Burumli melakune singaran Raden Rata-Rata. Mang hari kan hijau-hijau apa mang? Enggak. Iya hijau-hijau kah? Telepong kebo. Oplok kacang tol ini kan joget kebun kacang mang hari kan hijau-hijau apa mang kebun kacang duduk apa telepong kebun